bapa manjing kedaton. Aku ngaturake panuwun ya kanggo inggih parmatur piye. Estunipun ingkang mitulungi paduka menika sanes ingkang putra. Nanging lare pejagaran pun jagal Abilawa sing. Kowe aja ngawur. Bilawa biyen perang menang karo Raja Mala kuwi mbok aja mbok gawe ukuran. Yen biyen kuwi perang ijen padha ijen iki sakjroning perang gedhe. Yen ora senopati ora bakal ngerti tata carane wong perang. Mula kowe aja ngawur gawar, Wim. Malah dina iki sing bisa mundurake Wadyabala Mesina anakku Tara. Nyuwun pangapunten ingkang yektosipun ingkang saged munduraken menika sanes ingkang putra. Nanging menika ing abdi punten Diwrehan Mala. Malah ingkang putra menika dados kusiripun. Lah. Kowe aja ngawur gawar, Wim. Kudune sing pinter kowe iki gawe marem ning atiku, gawe bungahe masuk ati. Eling-eling kowe biyen mung kere di palungguhan iki angkat derajat kamulyaanmu dadi mantri pasar. Merga saka aku marang kowe. Mula dina iki kowe tak upeni, tak urip-urip parandene ora gelem gagas karo Mas Pati kowe ngaturake pagara. Kula mboten goroh nanging ngaturake klapa saklubunipun. Sing bisa mundurake Kurawa Utara. Sanes nanging punten Diwrehan Mala. Kae wong wandu nanging menika nyatanipun kados pundi. Sing mundurake tetep Utara. Sing mundurake tetep anakku Tara. Mboten saged ingkang saged munduraken Rehan Mala. Walah lambe ora mingket bakal tak kepruk nganggo kendhaka pecandasmu kowe. Nganti antuk benda pitono ingkang sinuwuning atase kowe iki kawula cilik. Uripmu ketula-tula urip kedarang-darang kowe tumindak bener becik. Kowe dene ora entuk kebencian malah kowe nyandang lakon sing kaya ngene. Kangko. Salindri. Wis entek wektumu njaluk wektu 3 dina. Kowe kudu minggat saka kene. Aku wis emoh kanggonan kaya menungso kowe ayo padha minggat. Apa dosaku kanthi kowe tupi para ratumu nganti dleweran getihmu benten batukmu. Wah kowe kuwi duwe luput apa karo wong Wirata kangko kowe wong bodho, kowe wong prasaja, wong jujur. Ewadene uripmu malah ujur dewa. Aku banjur aku larutan sak sedulurku pisan. Timbang kedarang-darang uripku aku ora kuat nglakoni penandang. Bapa Pandu. Aku ora kuat nyandang lakon kaya mangkene. Bapa Pandu piye lakoni anak-anakku iki Bapa Pandu. Aku melu kowe Bapa Pandu.
Maswati Kangko Bilawa Dalasan Salindri. Punapa malih Riwusna pidanget sambate Sang Bilawa sambat marang wong kang wis wargi. Prabu Pandu Dewanata kaget kagoro kasan Sang Prabu Maswati. Wis dungkap kalamunta menika ingkang wayah para Pandhawa. Kaget kagoro kasan, oh tanghalah untuku nggar Pandhawa. Dewa Drupadi Werkudara Janaka lan kembar apuren-apurenipun bapa ya ngger untuku sekabeh kaluputaning pun kaki ya ngger ya ngene iki tuan-tuane wong tuwa-tuwas ora ngerti labuh labete para putra wayah aduh aku arep nemoni lakon apa iki kok dadi kaya mangkene lakonku Eyang Paduka boten lepat malah keng wayah Paduka para Pandhawa ingkang lepat sangribet wonten negari Wirata semanten ugi kula ya wah iya Paswapati kakekku aku sing luput sak sedulur nyatane uripku ning Wirata diayomi karo Eyang Prabu ning nyatane aku ora gawe malah gawe geger gawe kisruh aku malah sing jaluk pangapura semanten ugi kula ya ngger ya wong tuwa ki yo ngene iki gampang lalen aku arep ngucape luput njaluk pangapura ngantek kangelan yo ngger para Pandhawa pun kaki rumangsa kaputangan budi negara Wirata bisa waluya saka penandang awit saka labuh labete Pandhawa muga kabyantu dening Sri Drupadi anggon ngreksa katentreman negara Wirata. Sak para kawulane kula kang sapa iku Seksenana bumi langit sak isine. Besok dungadine perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Yen to nganti Kurupati sak kurawane ngelaki marang janjine Wirata bakal nunggal lawan para Pandhawa. Bondo donyaku Wirata tak paringake marang para Pandhawa. Nggone srana nggon murakat nggonmu bakal nyenate angkara murka. Aku kang minangka dadi botohe Pandhawa. Merdeka.